La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba min syekhina Maimun Zubair ila Rasulillah sallallahu jamil awliyaf wa hadirat muhaddithin muallifin mufassirin sunnah Said Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Mani Bari Jami Awliya Idis Asun Sayyid Jafar Sadiq Waliullah Sayyid Umar Sa'id Waliullah Radin Syahid Waliullah Sunan Gunung Waliullah Jami Awliya Ihadihil Baldah Wa Ulamaiha Salah Ruhi Sayyid Muhammad Maliki Salah Ruhi Bah Zubair Tahlan Ramun Kiarwani Amin Bah Maimun Zubair Habib Jafar Al-Kaf Ramuhi Masta'in Ramuhi Ahya Arif Ramuhi Ahmad Muhyiddin Ramuki Hisham, Ramuki Hambali Sumardi, Ramuki Kurehan Ajuri, Ramuki Abdul Rahim, Ramuki Abdullah Salam, Ramuki Ma'mun, Ramuki Mansur, Ramuki Fakih Imam, Ramuki Zaini, Bani Masli'ah, Bani Fahimah, Ramuki Bin Sahir, Ramuki Ma'ruf Asnawi, Ramuki Ma'ruf Zubair, Ramuki Ma'ruf Irshad, Azawjatihi, Ramuki Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Ramuki Asrari, Ramuki Yasin Jalil, Ramuki Isa Al-Mahfud, Ramuki Mahfud Duri, Habib Hasan, Ramuki Habibullah, Ramuki Munir Hisham, Ramuki Majid Kamil, Ramuki Agus Roban, Sanda Ruhi, Ramuki Sya'urani Ahmadi wa Zajatihi, Ramuki Itim Yati Ra'is, Sanda Ruhi Walidi wa Walidati wa Walidai Zawjati wa Khalati Amina wa Akhi Nawawi wa Zawjatihi wa jami'i ahli man hadhur hadzal majlis alladzina sabaquna bil iman anallaha yatawashahum bir rahmah wal maghfirah wa a'ada 'alaina min barakatihim wa asrarihim wa nafahatihim ja'alana wa auladana wa ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin Minggu lil balaya dunyan wa ukhara al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى تسندكاكي cerita kantun sekedik Imam Syaqiq Al-Balkhi cerios bilih Imam Abu Hanifah menika usahanipun tenggene pakaian nek cara gedene garmen gadah relasi namine Imam Bishr Imam Bishr niki nggih tiyang alim nggih zuhud hubungan kerja kalih Imam Abu Hanifah mundut dagangan pakaian 70 potong pun tata ake lajeng Imam Hanafi pesen Bishr 70 iki ono sing cacat siji sing cacat tak kei tondo yo engko nek adol terangno aja ngasih rambut dudono sing iki cacat Kau payu kira wis anut kono delalah laris si boten kanten saking larise boten sempat nerangaken supe ngantos sing cacat melu pajeng kondur setoran niki piye alhamdulillah pajeng sedoyo laris estu lah sing cacat wis mbok terang derenge Qala ngendika sapa rawi rupane Imam Syaqiq Al-Balkhi bareng dipun sanjangi nek sing pakaian cacat katut ngedol mboten dijelasno
Fata soddaqo mongko sedekah Abu Hanifah tasawuf Imam Hanafi bijami imah kelawan sekabiane bondo asoba kang merkoleh sopo Imam Bishr hu ing bondo mintil kati jaroti sangking dagangi mau. Akhirnya setoran niku disodakono kabueh al asla rupane modale walfar'a lan badine jami'an alaikal disodakono modal sak badine. Padahal sing cacat siji upami kula jenengan oh lali ora apa-apa mlali re sak kelas e kula jenengan rodok sae malih wis pokoke siji iki tak sodakono atas nama sing cacat. Cara Imam Hanafi boten purun. Kok duit sing atas nama dagangan cacatmu sing di duite sakro. Cabut. Nek menawa ana sing gremeng paling sithik, tak kira-kira ana sejuta no. Kala ngendika sapa Imam Syaqiq. Wa kana la anana apa nasibu bagiane Imam Hanafi. Mindalika saking bondo mau piro jumlahe jatah sing ditampi Imam Hanafi alfa dirhamin iku 1000 dirham sak dirham ilang rangkung 200.000 200.000 ping 1000 pinten pinten 200.000 ping 70 re 200.000 ping 70 di pinten 140 juta nggih 200.000 nek ping 7 pinten juta 400 ya diping 10 14 juta nggih wonten kok masyaallah kalau ngendika ngeten malun qad dakhalat fihi syubhah syubhah fala hajata li ibi malun utaiki malun iku bondo kodda kholat kang wis melebu fi ing dalam bondo mau asyubhat apa syubhat fala hajata mongko wis orana butuh li ketua yang sun biklan bondo ini wah campuran syubhat butuh aku dan sing cacat siji tapi wis campur ini Imam Hanafi luar biasa para imam-imam ini. Tambihun utai pepengen. Dabitul ghasyi utai pelanggarane nipu. Al muharrami kang diharamno. Nipu sing haram ku pelanggarane piye? Ayya'lama iku yen to ngerti sapa dzussilati wong sing duwe dagangan. Podogo minnah wibaiin saking sepadane sing adol au mustarin utawa sing tuku itu tuku kok dagangan pahami kula jenengan wong tuku kan nganggo duit tok kira padahal ora mesti sawah dituku nganggo mobil sawah dituku nganggo omah omah dituku nganggo mobil. Mulane teng mriki sing duwe dagangan tek iku penjual tek iku pembeli ayak lama yen to ngerti sapa dzussilati wong sing duwe dagangan rupane minnah wibain padha uga sepadane penjual au mustarin utawa pembeli reti fiha ing dalam silah dagangan mau syai'an ing suwi-suwi reti ana cacate sing cacat mau lau ittala'a kok upama mirsani alahi ing atase syai'an man sapa wong yuridu kang arepake sapa wong afdaha ing ngalap sil'ah man man yuridu adha iku padha go pembeli utawa penjual lama afdha yek tidak bakal gelem jupuk sapa wong ha ing dagangan mau
bidzalikal muqabili kelawan rego sing dinggo ngimbangi mau. Kok kira-kira tidak bakal gelem bayar semono. Jadi cacat sing mempengaruhi harga iku nek dak dijelasno haram. Jenenge nipu. Kecuali nek sing ora mempengaruhi harga. Contoh mobil anyar gres, buset sithik. Sak rambut. Tapi nek ling muati ora menteleng temenan ra ketok. Ora mempengaruhi harga, mboten dijelasno, mboten masalah. Tapi nek cacat sing mempengaruhi harga, retine nek mempengaruhi, nyatane wong ndek reti mau bayar semono. Iku nek dak dijelasno hukume haram, iku sing diarani nipu. Fayajibu mongko wajib alaihi ing atase wong sing duwe dagangan, tek pembeli, tek penjual. Apa sing wajib ayu alima yento aweh weruh sapa wong ku ing wong liya sing ape mundut bi kelawan cacat mau. Wayajibulan wajib aidon halimane ala ajnabiyin ing atase wong liya dhewe ora pembeli ora penjual ning ngerti alima kang ngerti sapa wong liya mau bisil ati kelawan dagangan ngerti aiban ing cacat apa sing wajib ayuh biro yen to ngandani sapa wong liya murida akhdhiha ing wong kang kepengin njupuk dagangan mau. Wa illam yas'al sanajan ora takon sapa wong sing ape njupuk hu ing wong liya mau anha mengenai cacat mau anha mengenai dagangan mau silah. Upama niki si A karo si B badhe transaksi sampan roh nek montor iku sekoke wis mati. Moke toe wapi cete wis sekoke mati. Sekok mati iku kok kira-kira dikandakno dak bakal wani nuku rego 10 juta. Mentok-mentoke 9 juta engko sing 1 juta engko ganti sekok loro. Lah sampean reti senajan Zaid utawa Umar mau ora takon, sampean sing ngerti wajib ngandani. Tapi yo nganggo cara sing sae. Aja nang ngarepe sing dodol, sekoke mati kan. Wah, zaman ya. Wah, ndol arit ta. Saiki ku nek wis kadung emosi ku ora mikir hukum. Padahal upama ngono iku ndek ora kena ngamu. Wong pancen berkewajiban ngandani. Tapi carane sing kudu pinter. Di koreke di apa rokoke ditibakno kledak. Waduh. Rokok ku tiba. Lho lah. Koreke kok ilang ku endi? Terus dijawil, "Kan, ilang koreke re." Jak minggir sithik. Ono tak, buanter nak ngarep sing duwe satu karan temenan. Cite. Utawa aura utawa rusa wong liya insanan ing wong liya yuridu kang ngarepake sapa wong ayu khalita yen to campur kekancan awor bareng-bareng akhara ing wong liya kepengen awar lil muamalati krana serawungan nyambut gawe limu amalatin krana serawungan nyambut gawe au sadaqatin utawa kekancan sampean kok wingi moro ning gone si fulan nere aku ape join karo dhek apa gabungan adol motor cilik-cilikan ini saya bisa reti wongnya durung ngene wongnya ku ngene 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 wajib sampean ngandani ini sampean reti saya gede ini kok petoknya lungo-lungo karo si fulan aku saya ki apa-apa lungo beda terus pirang dino ya lagi gede ini kurang kaya bisa reti wateke
durung iki. Nah, iku ngene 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 ngene. Nek mbok dadekno kanca kurang pas. Ngaten. Ngandani ngoten iku wajib. Au qira'atin nahwi ilmin utawa macaake sepadaning ilmu. Kowe mulang wong iku hee. Wong iku ku ngelmu ku mung nggo pengalaman tok. Mbok ulang apa ya ora bakal ono sing dilakon. Nggih. Dene iki ya kudu dikandhani. Lane di antara wong sing dolim iku nyampe nang ilmu ring gone wong sing ora berhak nampa ilmu. Ku malah bahaya. Nalika wong ngerti wong liya ape kekancan, ape serawungan nyambut gawe, ape maca ilmu. Wa alim lan ngerti sapa liya mau bi ahadima kelawan salah sijine wong loro ngerti aiban ing anane cacat. Apa sing wajib ayuh biro yen to ngandani sapa wong liya hu ing salah sijine wong loro bi kelawan cacate wong mau. Wa illam yastasyir senajan ora njaluk rembuk sapa wong hu ing wong liya mau. Senajan ora takon ning ngandanine iku wajib. Dite mergo nerangnone wajib fala yakfi mongko durung cukup fi tabyinil aibi ing dalem jelasno cacat. Cukup mbok anani ngene, mbok umeni ngene dereng cukup. Huwa ma'ibun. Huwa te wong iku ma'ibun ana cacate. Wong iku ora apik lho. Ngono tak udah oleh. Masalan upamane. Mergo terkadang kanggone ndeke rumangsane cacat tapi kanggone sing apik kekancan iku malah dianggap apik ku ya iso re. Wis kenal durung wong iku ana cacat. Maksudmu ana cacat piye? Nek ngilokno wong niku ya langsung nang ngarepan. Ana wong salate keliru terus langsung dipirai. Ini kan kowe takbirmu keliru ngene Allahu akbar ojo Allahu akbar dhek nek ngelingno ku ngono kok lho niku lah malah apik tegas ketemune kono ngarani cacat sing kene malah ngarani tegas mulane nek ling ngelingno namung ngono durung cukup wa maibun ngoten durung cukup cacate ku kepiye didon. Walalan ora cukup innamat tahamtuhu bil aibi innamat tahamtu angin mestine mencurigai ingsun hu ing wong bil aibi kelawan ana cacat aku kok curiga nek ndeke ora apik ngene iku mboten kenge. Nah niat nerangno kok ngono kok iso mbok curigai apa wujude lah iku diduduh. Faslun utai fasal fi ing faqis sil'ati ing dalem nerake mayokno dagangan bil halfi kelawan sumpah al kadhibi kang goroh supaya dagangane payu direwangi sumpah palsu kudu sogoden. Akhraja ngetokaken hadis muslimun sapa Imam Muslim an Abi Dzarin sae sahabat Abi Dzar hadise salah satun utayono wong telu iku layan duru rakerso mirsani Allah sapa Allah ilahi marang wong telu mau yaumal qiyamati besok nok dino kiamat wala yuzaki lan orang bersih ake sapa Allahum ing wong telu mau walahum lan iku kedui wong telu mau adabun tai sekso alimun kang banget oleh dilara ake ono kelompok telu besok teng dino kiamat Allah mboten purun mirsani Allah mboten purun bersihna wong mau lan wong mau pun dicawisi siksa sing banget dahsyate. Kala ngendika sapa rawi. Faqara mongko nuli maca ha ing wong telu mau sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggene maos salah samarotin ngasek ping telu. Bareng Kanjeng Nabi ling dawuh temenanan ngantos dibaleni ping 3. Fakultu mongko matur ingsun, sahabat Abi Dzar langsung matur ngeten. Khabu wa khasiru.
khabutuna sapa wong teluma wa khasirulan rugi sapa wong teluma. Tuna iku basa kuna, tuna iku kembali dengan tangan hampa. Nggih, hampir sami manane kali khasir. Wah, tuna tiyang niku Kanjeng Nabi. Manutai sinten hum wong telu maulah. Tiang tiga niku sinten mawon Kanjeng Nabi? Ya Rasulullah do Kanjeng Nabi qala dawu sang Nabi siji al-musabbilu wong sing ngrengsehno pakaian ngisore. Wong sing nyeret-nyeret pakaian ngisore. Sarung niku yo pucuke krengseh lemah. Sing kadang do mboten disadari ku levis sing malah rata-rata anjing ngono. Jadi gayane levis ku memang didak-edak pucuke. Padahal iku wong sing besok dak dipirsani Allah. Yan diseret-seret. Wal mannanu lan wong sing ngundhat-undhat setiap aweh apa ae sapa ae mesti diundhat-undhat. Ngundhat-undhat niku napa? Nyeritakno api ndeke nalika ngapiki wong liya diceritakno ring wong sing diceritani mau upama sing bar diparingi kok reti iku sing diparingi ora lilo atine. Ora trima. Contoh jenengan nyumbang wong sakit sampean tiliki sampean sumbang rungu ceritamu ndek ndek lara tak tiliki ndek lek nyangoni le ora sithik sing diceritani niku upama sing tiyang sakit kureti nek wong mau sampean ceritani iku gelo atine iku jenenge ngundhat-undhat. Kok kadang ana wong ditulung wong terus diceritakno ring wong tapi sing ditulung mau orang ngerasa gelo malah seneng dia itu dembet lah dia lara lah tak tulung aku dia itu rungu lu aja temenan dia itu api ini kok nereng aku oh, malah bangga seneng betul nunda-tunda. Lo telu wal munfiqu lan wong sing mayokno silatahu ing bondo dagangane ling mayokno bil halfi kelawan nganggo sumpah al kadhibi kang goroh. Jadi supaya dagangane payu disumpahi. Nah niku termasuk wong sing dak dipirsani Allah, dak dibersihno dosane, dicawisi siksa. Sebabnya uang kuna disumpahi kan kira mantep kira demi Allah kan kamu istinya orang atau sewu kok padahal tidak ada ngenyang akhirnya uang mau wani orang atau sepuluh itu sumpah palsu. Wato baroni ulan ngeto akan hadis sampai imam to baroni wal bihaqi ulan imam bihaqi hadisnya salah satu nutayana wong telu layan duru kang ora kerso mirsani Allah subhanallah ilaihi marang wong telu mau yaumal qiyamati besok nak dino kiamat wala yuzakilan ora bakar bersiake sabalahum e wong telu mau walahum lan iku kedue wong telu mau adzabun taisiksa alimun kang banget dilarak. Sapa iku asmatu wong tuwa nganggo bahasa asmat mergo wis kempot. Kapan kempot mesti wis tuwa. Asmatu wong tuwa zanin kang lakoni zina. Wis tuwa zina. Iku boten badhe dipersani Allah. Loro wa ailun wong fakir mustakbirun kang sombong. Melarat sombong. Allah mboten purun mirsani. Lho ngene iku malah kadang ditulis ya montor. Biar melarat asal sombong. Kok malah dinggo slogan piye. Telu warajulun lan wong lanang ja'ala kang dadekake sapa Allah ing Allah didadekno bidu'atahu ing bondo dagangane. Wong sing gunakno asmane Allah dinggo dagang.
tegese adol apa ya disumpahi, tupu apa ya sumpahi. Layastari kang ora tetuku sapa wong illa biyamini kejaba nganggo sumpah wong mau kelawan Allah. Walaya biulan ora dodolan sapa wong illa biyamini kejaba kelan sumpah wong mau kelawan asmane Allah. Apa itu apa yang disumpahi se? Apa adalah apa yang disumpahi ben payu lara? Tuku yang disumpahi ben murah. Demi Allah kan, ono uang baru tuku persis ngene iki malah taune luwih enom setahun. Iku mau 10 juta kok kowe njaluk 11. Akhirnya dana sing duwe. Piye oleh padha? Ya yes, padha ya lah. Nah, padahal ngapusi deh. Wa muslimun lan ngetokaken hadis sapa Imam Muslim iya kumudiya sira kabeh wa kasratal halfi ing kakean sumpah fil baina lika dodolan. Nek dodolan sing ati-ati ya aja do kakean sumpah. Fa inna ukrana sabine sumpah yung fiqu iku dadekno payu apa sumpah tapi sumayum hiqu nuling lebur barokae apa sumpah. Panjen gampang payu disumpahi, tapi ngilangno busek barokah dodolan. Wa tabarani ulun ngetokaken hadis sampai Imam Tabarani. Ya ma'syarat tujar, iyyakum wal kadhiba. Hai golongane para pedagang-pedagang. Iyyakum wadhiya sira kabeh wal kadhiba ing goroh. Panjen perkawis niku nggawa fitnah. Fitnahe wong bugae kelawan takaran timbangan ukuran ngelong. Fitnahe wong dodol tinuku sumpah goroh. Fitnahe wong mulang riya ujub. Fitnahe wong bodho rasa-rasa putus asa. Fitnahe wong sugih sombong. Jangan dadi sedaya iku go fitnah. Fitnahe wong wedok iso nyambut gawe wani ring wong lanang. Lah. Mae sing dadi wong lanang sing ati-ati. Aja sing wong wedoke mbok salahno. Sing dadi lanang sing ati-ati. Aja ngasi wis ndek bojo kok sing wedok dikon ngewangi mbugae. Aja. Wedok wis rekoso. Wedok ku tugase ya mau wedaan, turu, ngancani turu ngono ta, bebane apa-apa. Dheke wis ditugasi karo Gusti Allah sing perkasane ra karuan, yaiku hamil. Dene ana wong wedok kok gelem ngewangi mbukae. Wis apik-apike wong wedok. Bu api-api ya, bu saking goblok era nanti ya. Mereka zaman akhir itu beda no wong goblok karo wong nggak, wong sabar itu angel. Ya, orang wajib li gelem itu mergo bodoh dan mergo sabar. Ya, angel beda no nanti. Beda no wong sabar karo wong putus asa yo ya. Angel. Beda no wong ikhlas karo wong nopo blubah ya angel. Beda no wong tawakal karo wong blubah ya angel. Wah wayeme kaya ora tau mbukae. Ora mbukae ta? Sudah. Tawakal ta blubah? Blubah. Ya anak dibojore tawakal ra mbukae. Iya nek wis kelase wali. Wong kabeh ana kelase dhewe-dhewe. Likul lirijalin maqam wa likul limaqamin rijal. Wa Ibnu Hibban lan ngetokaken hadis sapa Imam Ibnu Hibban an Abi Sa'id saing sahabat Abi Sa'id qala. Ngendika sapa sahabat Abu Sa'id? Marra lewat Arabiyun sapa wong Bedui bisaten nggawa wedhus. Fakul tumong kotakan ingsun tabi'u apa toh adol siroha ing wedhus kan, wedhusmu batal
Bisala sati daroima tak tuku telung dirham nek oleh. Faqala mongko ngucap sapa bedhi mula wallahi ora tak dol wallahi tak. Barbarane sumabaa nuli adol sapa bedhi ing wedhus mau. Akhire ditole kan tuku lah. Jadi mungkin di saat demuni orangmu rumangsane wedhus iku iso harga lebih. Bareng mes mlaku sak untara ternyata wedhus iku regane ora semono. Sedia tak dal. Padahal sumpah wallahi. Fadzakartu mongko nyeritake ingsun li Rasulillah marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kula asale ngenten tiyang sumpah muni mboten disate kok terus saya didol kali kula. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ba'a wis adol sapa wong mau akhiratahu ing akhirate bidunya kelawan dunya. Akhirat kok didol karo donya ora imbang. Mana nih mboten bareng. Sumpah niku mboten usah. Umpanjen uang iku kapan tuku kepengen tok murah, kapan adol kepengen payu larang niku naluri niku. Lah kepengen niku lu direwangi sumpah direwangi ngapusi. Faslun utai fasal fi bakhsi nahwil kaili ing dalem ngurangi sepadane takran wal wazni lan timbangan wal dzar'i niku mboten za tapi dzal niku wawu alif lam dzal wal dzar'i lan ukuran dira sangga lafal dira qala Allahu ta'ala wailul lil mutaffifin alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun wailun utawi jurangin neraka jahannam lil mutaffifina iku dicawisake kanggo wong kang padha ngurangi takaran timbangan ukuran. Wel ku apa ae syiddatu adzabin tegese bangete siksa. Cile niku wonten nerangno neraka wel ku saking ati se. Lajeng ana wel ngesek wel-welen. Arang-arang di wel-welen. Masa wailun basa Jawa. Wel-welen. Atau karo cetek wong kafir golek ikan jenepi nak gua sur pistok pinggiran jedara cari ana cetek muni cek mantam picek nak pinggiran kok ora roh dadi cetek iki bahasa Arab ngarang-ngarang dhewe. Rasulullah Isra Mi'raj. Langit pertama dipapak malaikat, dibuka no pintune langit. Makriyat. Iku ora lawangi sampean. Lawang langit makriyat lenggemungi bi. Wel ku apa syiddatu adzabin yaiku dahsyate siksa. Utawa au wel iku apa wadin yaiku jurang fi jahannam sing nok jerone neraka jahannam min syarri audiyatia termasuk waling welek-eleke jurange neraka jahannam kaya apa dahsyate wel mau lau suyirat kok upama dilakokno fihi nanggene jurang wel jibalud dunya apa pira-pira gunung sing nok dunya gunung dilewatno ndure tok ngeten sret langsung mrupuk dadi tepung ladabat yakti langsung luluh gunung sandunya mau min syiddati harrihi krana buangete dahsyate panase neraka wel jurange neraka wel
jurang well sing nok jerone neraka jahanam kanggo sapa? Lil mutaffifina iku dicawisake kanggone wong-wong sing padha ngelongi timbangan takaran. Ailil ladina dicawisno kanggo ngakeh yaziduna kang padha nambahi timbangan li anfusihim nalika kanggo kepentingane awake min amwalinna sangka bandane wong liya. Bibaksil kaili padha go kelawan ngurangi takaran awil wazni utawa timbang. Wong sing nek naker sangka wong kanggo awake ngimboi. Tapi nek tampa taker ngimboi kanggo awake, nek nakerno ring wong liya ngurangi. Alladzina yaiku akeh idzak talu nalikane nampa taker sapa alannas mlarati ring wong liya berarti dhewe sing ape tuku kok ala minhum saking wong liya li angfusim kanggo kepentingane awake yastaufuna mongko padha beresi sapa ladina alkaila ing takeran nek naker kanggo dhewe ling naker beres. Di sak taker peres-peres boten kurang. Tapi wa idza kalu lan nalikane nakerno sapa dheweke hum ing wong liya awazanu utawa nimbangno sapa akeh mau hum ing wong liya iktalu tegese nakerno awazanu to nimbangno lahum kanggo wong liya yukhsiruna maka padha ngurangi ayang kusuna tegese padha ngurangi alkaila ing takaran wal wazna lan timbangan nun sewu ngasek nyekel pun jempolane diblesekno sithik iku nggih dosa go ngelongi beras sak bobote pucuke jempolan. Nah, kan diblup senong ya, ten. Ini berasnya ini kan kedesek jempolannya, deh. Berarti panggonan sing dinggoni jempolannya, deh. Iku berasnya ora katot. Sing jatahnya mau dinggoni beras, dinggoni jempolannya. Ini ku lumpun kelebu dosa ngelongi timbangan, ngelongi takaran. Ala yadunnu apa toh dora yakin ayat ayakun apa toh dora yakin ula ika sapa mengkono wong-wong sing padha nglakoni ngelongi takeran nalika nampa sangka wong nalika adol ring wong utawa nambahi takeran nalika nampa sangka wong. Apa ndeke dora yakin ailadzina taksung akeh yafaluna kang padha nglakoni dalika mengkono ngurangi lan nimbangi tak nambahi takaran apa dora yakin nek annahum sedune dheweke kabeh mabung usuna iku bakal ditangekno kabeh ndeke ndak ra yakin no, nek besok bakal tangi sangko alam kubur kok wani-wanine liyaumin krana menghadap dina azimin kang banget gedene hauluhu apa hiruk piku edina mau wa adabu lan siksane dina mau dia ndak ra yakin no nek besok iku ana dina sing nang kono siksane ra iso dibayangno gedene hiruk pikuke ora iso dibayangno kapan dina iku yauma yaqumun nasu li rabbil alamin ya maya kumu ing dalem dinane podo tangi anna susopo kabeh menuso li robbil alamina krono sowan marang pangerane wong alam kabeh iku sowan marang Allah tangi songkondi ming kuburihim sangking alam kubure ladina naliko tangi hufatan haling ngodok sikile urotan tur udo awake siji bener orangnya sing nggo pakaian kejawi keluarga Nabi. Nah, mboten lepat kula nate maos tafsiran ngoten. Lain nalika Siti Aisyah mireng Kanjeng Nabi dawuh
besok no ora masyar orang no sing aku sandangan citai sa Kanjeng Nabi lajeng sepundi mangke kula. Kanjeng Nabi dawuh hiruk piku edino kiamat lebih dahsyat daripada ngelirik pinggire. Nek kok sempat ngerti sing nang pinggirku sapa kuwi ora ngerti. Dari dahsyate hiruk pikuke dina kiamat. Hufatan uradan qala sayyid dawuh sapa as-sayyid. Cuma niki kula piyambak dereng pirsa isine as-sayyid iki sapa. Sababu nuzuli hadhil ayati utai sebab temurune ayat niki wailul lil mutaffifin iku ayat iki mandhap asal-asale ana apa iku annahu sunne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma qadima nalikane rawuh sapa kanjeng Nabi al Madinah ta ing Madinah kana mongko ana biya iku ing dalem Madinah rajulun sapa lanang yo kalu kang diucapake lahu kedue wong mau Abu Juhainah sapa aran Abu Juhainah. Dadi teng Medina niku wonten tiyang kakung namine Abu Juhainah. Lahu iku kedue Abu Juhainah mikyalani utawi taker loro. Ndek iku duwe taker loro. Yakilu kang naker sapa Abu Juhainah bi hadima kelawan salah sijine taker loro. Wayak talulan tompo taker sopo Abu Juhainah bil akhori kelawan taker kang liya. Contoh taker pun sing siji iku kapan diseni beras kebak iku kuat sekilo. Tapi ndeke gawe taker loro sing siji iku nek diseni beras kebak sekilo. Sing siji nek diseni beras kebak sekilo punjul setengah on. Apa niku? Engko nek adol nganggo taker sing sekilo pas, ning nek tuku komai wong nganggo taker sing sekilo setengah on. Nah, setengah on niku nek ping 100.000 ya kadah. Ade eling dodol beras iki oleh naker wis ping pira masan. Padha karo nika. Wonten tiyang ngingoni sapi, sapi perah. Anaknya tesih cilik. Setiap bakdo merah diimbui banyu. Jadi untuk poan seliter atau 10 liter diimbui seliter. Agar poan 10 liter diimbui seliter, 10 liter diimbui seliter banyu ini. Setunggal wektal ana banjir. Sapi sing diingoni niku katut banjir. Pakane gembor-gembor, piye iki sapiku katut banjir. Mboten kok, Pak, anake. Mboten banjir niku. Banjir ngono rek. Mboten. Niku dak toya sing sampean kelompokno bendina niku. Kelompok dadi siji gondol sapine sampean. Pun takaran gak ngoten, timbangan gak ngoten, kadang ukuran gak ngoten. Misalnya bu, yang sate kain, iku kapan ngukur kok ditarik? Wong kain kan modot, ditarik. Iku kapan ditarik? Modot sesenti. Taruhlah setengah senti. Ya nek wong itu kune semeter tok ya. Ngapusine setengah senti. Jadi nek semetere regane 20.000, sesentine berarti pinten? 2.000 nggih. Lah nek wis entuk kain 100.000 meter, iku lak karu-karuan. Iku ngodot kain.
Fa anzala mongkon nurunake Allah Subhanahu al ayata ing ayat wailul lil mutaffifin satrasa. Wa akhraja lan ngetokaken hadis At-Tirmidzi usab Imam Tirmidzi an Ibni Abbas ai sahabat Abdullah bin Abbas. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas? Kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li ashabil kaili marang pira-pira wong kang duweni nyambut gawe kelawan takeran. Wal wazni lan wong kang nyambut gawe kelawan timbangan. Kanjeng Nabi dawuh ngene, innakum temenan sira kabeh qad wulitum, temen dikuasai sira kabeh, dikei kekuasaan sira kabeh amro ini ing perkara loro. Halaka kang wis padha hancur fihi ma sebab perkara loro mau al umamu sapa pira-pira umat as-salifatu kang wis keliwat. Ngene ya kowe sing do ngati-ati sahabatku kabeh awakmu sing do mbukae urusan takaran timbangan ngerti ya awakmu iki diserai karo Gusti Allah perkara loro sing wong kuna-kuna hancur kabeh yaitu timbangan karo takaran. Ali Nabi leng maringi apa perhatian warning ngantos ngoten. Wa Ibnu Majah lan ngetokaken hadis sapa Imam Ibnu Majah wal Hakim lan Imam Hakim. Ani bini Umar sang sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Ibnu Umar. Akbala madhep Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sami Nabi ya ma'syaral muhajirin. Hei golongane para sahabat muhajirin. Khamsu khisalin ana limang tingkah. Idza betulitum nalikane wis dicoba sira kabeh bihinna kelawan limang tingkah iki wa a'udzu billah diparingi jumlah muktarido wa a'udzu lan nyuwun lindung ingsun blae kelan Allah antudriku yen to ngasi padha menangi sira kabeh hunna ing perkara lima mau sahabatku kabeh ana limang tingkah kok nek ke wis do dicoba limang tingkah iku ning aku nyuwun lindung nang Allah ojo ngasih awakmu do menangi. Siji lam tazhur ora pertelo. Lam tazhar ora cetha ngedeng pertelo. Al fahisatu apa tumindak zina. Fi qaumin ing dalem siji kaum qattu babar pisan fayulinu. Mongko nuli padha ngedengna sapa wong biya kelawan fahisha illa fasha. Kejaba masyhurake nyebarake sapa Allah fihim nang tengah-tengah kaum mau at-tauna ing penyakit taun wal auja'a lan pira-pira penyakit allati lam takun kang durung pernah ana apa penyakit madat iku nglewati apa penyakit fi aslafihim ing dalem wong kuna-kunane umat alladzina yaiku akeh madha kang wis padha kelewat apa sejarah hidupe umat sing kuna-kuna. Siji nek zina wis do dilakoni ngedeng tegese ngedeng ora diisin bar tumindak zina yang dikandakno wong bangga ora ana liya mesti Allah bakal gawe penyakit macem-macem sing zaman kuna-kuna urung pernah sing jelas napa aib. Yeah, zaman kuno urung ana aib berhubung umat niki nek dina do ngedeng. Digawe kados ngoten kali Allah penyakit sing zaman kuno urung ana. Loro walam yang pusulan ora padha ngelongi ngurangi sapa umat alkaila ing takaran wal mizana lan timbangan illa ukhidhu kejaba ditatrapi siksa sapa umat
bis ini nih kelawan piro-piro taune paceklik. Wayati sinin al-amu iku taun al-muqhitu kang paceklik. Alatila tumbitu kang ora bisa nukulno al-ardu apa bumi fihi nang taun mau syai'an ing suwi-suwi. Bumi ku tukul wis mah, nukulno wis mah. Wako apa dogo medun matoron apa udan awla utawa ora tek ana udan tek ora ana udan. Wangger wong wis do melongi takaran timbangan bumi wis mah nukulno tanduran. Ijeh wa syiddatul mu'nati lan berate ongkos hidup. Wis ongkos hidup ora juarang wong kuat. Sembarang larang dana duit lan barange. Wa jurus sultani lan lacute penguasa. Penguasa dolacut-dolacut. Qala semanten min wallah. Maulaya salli wa sallim ta'iman abada ala habibika khairil khalqi kulli imi buwal habibul fa'atu likulli awli minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil muslufa balik maqashidana wa'afir lana Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wa fa'alna ma 'allamtana. وارزقنا علما نافعا وعملا صالحا تقبلا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا افتح لنا باب الفتوح يا الله افتح لنا باب الرضا والرحمة والله يعطينا علوما نافعة اغفر لنا واختم بحسن الخاتمة Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam al-fatiha.